Selamat menonton dan jangan lupa di-subscribe ya. Halo, selamat pagi. Hari ini kerjanya di tempatnya Besti, guys. Nyambut guys, sambatan kawan bengi. Ini Besti nih Dewi. Karena kok ketemu teman-teman banyak sekali. Yes, siapa dia? Nanti kasih tahu. SOTW. Yes, aku ke sekolah lokasi. Mbak Kanti sandiku dembe nih kono kok pindah hari ini. Gitu guys. Kok lagi pindah hari ini toh Mbak Kanti guys. Nah jemen kayak ning kono toh guys. Bisa main ning kene. Piye lah. Omahe kayak kono. Pantesan kok sepi ning kono guys. Walah, lindur aku. Loh guys, aku wis teko lokasi. Bener kok ora? Ya bener ya iki ngene Mbak Kanti. Loh, bener. Bener sekali. Loh, bener sekali. Ya dah, bener sekali. Cereng. Bener sekali tiba ya. Halo cantik-cantik. Iya bentar ya, saya tak medius dulu. Ya Allah. Yes, ternyata. Aku kok bingung toh main Mbak Kanti ki sandiku kono. Lah iya. Lah iya sini jero ke to, Kak? Heeh. Kok sepi aku. Heeh. Agung. Tamu yang agung. Cantik sekali. Oh, cereng. Ayo tak fotokno, Bu. Ayu ndi HP ne? Ya ngono ki. Aku ning kono wis sepi, kleru, Mbak. Iya. Ya wis make up. Guys. Bayi Manohara. Cereng. Ya ayo nih. Iya. Sat. Bet. Cereng wis. Karek merapikan sampingnya aja. Kurang mbok jepit, Beb. Ning kono, heeh. Utang duit 100 ya. Sama teng mriki ngene cincin. Kula wau klentu. Lah teng mriko griya kilen kula wau. Kayak lucu to, Mbak. Nggih. Kok lucu kok enten bangsa halus. Asu. Jare Mbak Kanti. Sarapan. Oh ning kono bocah. Lah iki bocah ning kono. Ki Mas mantainya. Selamat ya Mas ya. Ki tukang sotenya. Gusti ngalam, mbok erung dadi ki lho. Kok tak kok budal isu tak jadi. Peres. Ojo kibas neni. Nani. Kene isu dibah. Engko kok kan kibas digledek ambulan. Cereng. Kesimane ya, seret.
Ya, Yune sih mana? Sering. Gimana Mbak hari ini Mbak? Temamu Mbak? Iya, orang susu. Tambah Budi. Mbak Manu temanya kok lucu ya, bawahnya training. Dah aja. Sore olahraga, tiburnya harus menyenyong. Lah iya. Piye jajale. Tak lemari rengkapkan Mbak. Sering. Oke guys. Dandan saya itu udah. Santai lu, Dek. TV dandan guys. Karo Opi gak dandani aku. Padahal wis ngejob Opi lah. Untuk make up. Oke lah guys. Padahal aku ngejob kayak takon make up loh guys. Wis tak DP 50 loh. Lo kok dibatali guys. Double pinten, Mbak? Anu, ketoke diriwuki karo kae lho. Sing Double riwu. pinten, Mbak? Double pinten. Apa ngejab gue dibatali? Ketoke ditambahi karo kae lho. Dadi CT-ku ditambahi. Mungkin kalau tambahin. Sadan dan segas ngateni Mbak Wi. Nggih. Jumpa di sini Terima kasih Mbak. Mungkin sini ngeromong itu tumuju wonten kalamira. Alaika ya Rasulullah. Alaika ya Habib. Salam alaika. Salawat Muhammad. Ojek suarane kadya cantoko monyo ing warik. Demikian nuwuni dawuh saking Rama Meh Ibu bilih kalenggan siang menika badhe kadheraken adicara pagi temanten adat ingkang sampun rumados kunjuk dumateng ingkang menulya panjenenganipun Kanjeng Raden Arya Tumenggung Gunawirna Raka Mas Haji Muhammad Sakirun Rahayuning Sedya titi lumaksitaning panggihing kemanten nun adat kasumanggaken dipun pratitisaken nyumanggaken sumangga bombong pingin panggalih kemanten kalih kang balikan Jalasani Mas Ayu Elva Fitri Nur Farida SIKOM mugi-mugi lestari widhidhir wiwit wonten ing donya tumekeng swarga loka jati mekaten ing rikalenggan siang menika bombong pingin penggalih karana manunggaling kemanten pinaringan tutuma saking sesepuh pini sepuh nun inggih ingkang pun tresnani ingkang pun hormati manjenipun Kanjeng Raden Arya Tumenggung Gunawirna katuraken matur nuwun panuwun tumuli kaboyong lumebet wonten dalemipun Bapak Ibu ingkang sampun jumeneng monggo kadheraken pinarak enggah malih temanten lumebet wonten dalemira pangajaping sedya lega legane penggalih saking panjenenganipun Raka Mas Haji Muhammad Sakirun ingkang jarasing menika tansah nyuwun wonten kersanipun Gusti Allah. Mugi manunggaling kemanten kekalih Bagus Yogi Den Hawi Jalasani Mas Ayu Elva Fitri Nur Farida SIKOM mugi-mugi lestari widhidhir wiwit wonten ing donya tumekeng swarga loka jati mekaten ing rikalenggan siang menika bombong pingin penggalih karana manunggaling kemanten
pinaringan titiwo saking sesepuh bini sepuh nuning nggih kanggo tresnani ingkang kula hormati panjenengan Kanjeng Raden Aryo Tumenggung Kuno Wirna ngaturaken matur nuwun panuwun tumuli kapuluk tumepun wonten dalemipun Bapak Ibu yang kami hormati pangan saking sedo memburu dari medali rasa pinayengan sang laras moyo pratelan pangun taping raos tresnaning kemanten dipun pratelaken wonten ing Dar Kembul rikalenggan siang mriku ibad dening inggih tindakake Sang Nata darasan garwa Prameswari Nata wonten ing Taman Kaputren wong agung ngeksi dumati Gusti Allah ingkang sampun peparing dumateng kula panjenengan sadaya kiling dumateng labur labeting Rama miwah Ibu anggenipun anggula wetawi kamaring samana nganti diwasa kiling dumateng Dwija Guru Nira ingkang sampun paring ilmu ngagesang menggahing pemanten kepati kadheraken ugi kapratitesaken nunjuk prawikosari nunggih daratawaning ing pangajap itu terus saking Rama miwah Ibu mugi kang kemanten kekalih anggen yoga sang sesarengan ing mangkinipun sampun kawis tansah kinalih kanthi wening manah mareping kalbu tinemu hayam-hayam miwah tentrem pinetsu tapa Hasbunallah wa ni'mal wakil wa maula wa ni'mal nasir la haula wa la quwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Boten wonten atur ingkang utami kejawi kita menjuakan syukur dumateng Gusti Yang Maha Purwa ingin sampun amurwani purwa piyambak dereng kawiwitan Gusti Yang Maha Tresna Gusti Allah Subhanahu wa taala ingin sampun paring kesarasan saha kesempatan kalenggan punika panjenengan kula kepareng silaturahmi wonten dalemipun Ibu Kanthi insyaallah sesambetan kesederekan
paseduluran amin duwi saya seger waras dirga yuswa murah rezeki Allahumma salam sholawat sumangga dumateng benan sami sareng-sareng ngintunaken salam sholawat kunjuk mustikaning jagat oboring umat pinangka tuntunanipun para brayat Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah panjenengan kula bincangipun nampi syafaat selamat fitunya wal akhirah. Allahumma anggenipun samya wawan sabdo awit nuhuni dawuhipun Ibu Kanthi Sakukuban kalenggan punika kinan matur dumateng ngersa benan sami wigatining rembug wigatining atur Ibu Kanthi Sakukuban sepisan ngaturaken sugeng rawuh dumateng sami angka kalih tartamtu anggenipun ngacarani rawuh benan sami kirang gubuh lungguh sasukuh boten nuju prana wonten nala mugi lubering pangapura dadosna pancatanipun Ibu Kanthi sakeluarga anggenipun netepi darmaning tiyang sepuh saged tatak tanggon binging panuwun dumateng sedaya keluarga saking lingkungan mriki awit sauntawis ambok bilih ganggu kamardikan anggenipun sareng-sareng ngrungkepi budaya wujudipun munduh temanten tartamtu swanten son lan sedayanipun angganggu kamardikan Ibu Kanthi ngaturaken panuwun dumateng sedaya kanca ruwang wit saking tangga kiwa tengen ingkang sampun sabiyantu anggenipun Bu Kanthi ngentas putra kakung bajeng ngresi munduh temanten sedaya amal kesaenan benan cinatet pinangka ngamal ibadah mugi Gusti paring piwales ingkang sakurwatipun. Ibu Kanthi ngaturaken salatun nggih balun nggih nggih kedahe lapangan sumur nggih matur nuwun dumateng keluarga balun cepu pokok nak ora jengkeran awakmu ora oleh cah mesti nek sing kira kok mendarat iki urusane opo apa tak dungane awakmu nek mulih kabeh udah selamat mulai selamat amin ngono lho cah nggih pokoke ora dijengkeri ra ya padha kula cepu wae yen ra wedok kuwi enak terus satene panggung terus kok peceling mbak beli pasarnya lah apa umurmu piro mbak beli itu murid gue 107 si nunggone aku lah pamuk mati nunggone tro tadi aku nak jajan satu kopi kotok pak karena kopi ini murni ya kopi ya kopi prok jagung ya jagung prok cok dicampur karak seger waras ya Bu Kanthi ngaturaken nembah nuwun Mas Toha kula wingi nggih mrikon berbablas mulih awit ten Manden betul ban baju 14 Manden tembusin rau matur nuwun sedayanipun kuwi buat tape lho betul bagaimana lho lihat jadah enak tape karo anu kan salah
Yo, kita salah ngaji. Karo raja wam mendarat. Kono ku lucu mendarat. Ora ro. Nek selamatan nek selamatan jam piro? Jam 7. Nek nglayatno kucingan lho. Lho siji janane lho. Nek sing mati beda sapi, nek ora ya kucingan ji. Mergo tewel. Matur nuwun sangat rawuhipun keluarga Cepu. Monggo mangke sedaya mampir ten omah kula. Cedak ing mriki. Paling ya 2000 omah ing mriki. Pokoke Bupati matur nuwun sangat anggenipun sampun kepareng nderekaken temanten ini kaboyong wonten Cepu terus niki boyong mriki. Nah, ya wong Bluro, wong Mediun manten yang dia pun sami adate podo ngunduh manten di ngeten iki sing kula rate guyu jaman sakniki niki manten niku nggih yang Mediun gawa ning balun ya mereka temokne truk ini masrahne rono masrah temanten nak ngono ya balun Cepu gorene dipasrahne ning kene iki jane wong tuwek nggih rono dipasrahne, ini pasrahne. Akhirnya mantane ning padangan kono lingan. Ning kuwi wis dadi salah kaprah, nggih napa nggih? Ya wis kuwi ora dilakoni, ning sampe saprene kok rong televisi. Sowan kula mriki badhe masrahaken temanten kampung. Pasrahne manten itu. Nek kacapure kula nuwun dawuhipun Pak Koha, pisan ngaturaken salam taklim nomor kali masrahaken teman iki kok modholan tanggung jawab iki. Rono pasrahne, rene pasrahne. Mongko aku yakin nek mantene lanang wedok ya rong duwe omah. Mesti rong duwe omah manten saiki utek. Lah kok panuto pre-wedding. Wah, terope. Nek ora duwe omah. Aku nyorong. Malah dia tunjat dan dia foto sampai di kono goreng walu bintang murahnya ini matur nuwun iki sing griyas Manuhara sinden kondang jadul lanang ini susune gede bisa oli bumbu dan itu dulu kula wedok bojone Mas Tupan Mbak Timo. Pokoke kabeh matur nuwun dumateng lumpung. Oh, kembang bakung wadai tampah, wong lumpung kabeh barokah. Amin. Duku-duku aja dicampur cekek, wong Cepu kabeh rezekine akeh. Amin. Duwe akeh, tetep tak dongane maca ora nanggap. Apal aku ngarep Cepu. Karena juga nih mantannya ada yang milih telepon butuh jenis begini. Elva. Kita jadiin di bujuk kok elok. Bujuk jenis Elva kali campur sari sama lakatak. Pokoknya Manuhara matur nuwun Nur Jainul undang itu harus ngeten iki petanggut. Berprias tinggi mungkin bilang mencem barmoton terus pun agung syaratan isunya mungkin yang matus Manuhara bunyi betul betul biasanya ngarep terminal Calban ide nyon pamunten celumetan bencak tekan-tekan nemen ya wis wis pokoke ku tak dipasrahne rono ibu pasrahne rene waden mboten manggon syaratan wong full dari pasrah rono pasrah wong tuwek nggone anak kabeh kabeh seger waras alhamdulillah sedayanipun barokah nggih wis pokoke itu barokah matur nuwun den iki kuwabe Pak Elva karaden dumakne awakmu kabeh wis sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin ayam tentrem ayam rumah tanggane tentrem atine lumintu rezekine gaya anak sing sakjane amin alhamdulillah mbah nuwun nyuwun panuwun sedaya ngodi lunga ngurusi jasa
Kalau disebut palsuan boten ini. Matur nuwun, nembah nuwun sedayanipun. Akhir kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Monggo Hari Resa. Yo. Sok-sok banget. Sang Subromandono. Ari Reza. Monggo teman-teman. Wujuding kirang kantalit dan temanten kakang diman diman jani sasono besono bila sawetawis sang Subromandono kemarin derek tekal dan meko kemlanging swasana kadang-kadang kinah tilaras ngatoraken wasipun